mulai mengancik sinden-sinden sing pancen bergaji. Sugeng dalu bergaji. Iya. Bergaji piye? Ayo sinden-sinden sing kok kan gaji-gaji kuwi lho. Kelemon-kelemon ngono kuwi wis. Ya, ya ora apa lemon semono ya kelemon. Lah kuwi mergane di taleni nganggo stagen kok ya ana dadi. Disingset-singsetke dadi ketok cilik nek muni preman ngono ora nganggo Jawa. Wah. Napa? Wah gedene ra jamak-jamak. Iya. Apane? Lengene. Iya. Semene ya urung gedhe. Wah kuwi lengene iki mbok coba karo kempolku rak padha. Lengen karo kempolmu kok padha. Pamundutan pirang-pirang. Kowe kok 2 malam tidak hadir? Iya. Kenapa? Saya momong. Wo, ayo abot le momong karo le golek dit. Wijane milih golek dit ning sambi momong oleh mboten. Ento anak cilik iki dijak ngene malah ora apa-apa. Aku justru anak nek sinden ono sing duwe anak cilik dijak men bocahe ngerti seni budaya. Angsal. Ento ora apa-apa. Ning penonton pripun nggih? Ora apa-apa, anggere anakmu tok kempit. Kempet kok mati yo. Ya ora kok yo. Lah iki jare semene. Oh yang ngempet anakmu dadi ngempet telu anakmu dadi. Iya. Telu piye? Anakmu rak telu to. Telu apa pira? Setunggal. Wow, sing telu sapa ya anake? Lah jenengan nek ngempet dadi telu iki maksudnya piye? Ora maksude anake bocah anake iki sinden iki telu sapa? Sinden-sinden iki anake telu sapa? Oh Neti nding ya lali. Mbak Wahyu. Neti. Mbak Neti. Kelingaku kowe kok ya. Sare ora apal aku. Nek kula ngejak anak mesti ngondo di nganuro wiyaga. Di apa? Dislatake anake sapa iki ngono mesti. Ayo ora. Termasuk dalange barang kuwi. Aku nek karo bocah ki tresno e. Mulane anak nggonku cecah cilik iki do tak anggere dolan do tak klumpukke. Yo dolanan yo. Wah anggere jengklit aku lunga. Lah jenenge kurang ajar kowe. Jenengane karo bocah kok. Ayo nembang. Nggih. Ya iki. Ana sriuning, ana pepeling, milya kowe arep nembang apa? Ya, ana liwung, ya. Napa, Pak? Liwung. Nggih. Nek kowe taren penonton ki ora kono ora kene mesti wong liwung ki lagi gleleng kok. Iya. Gleleng kaya dalange ning gleleng tok. Ora, sing jeneng wong arit ki ya. Kene arit, kene ucul klambi ngesak HP dadele wong atimu. Iya. Soale lagi ngetren tenan liwung iki. Iya, ya ora apa-apa. Lagi gleleng nggih. Heeh. Kaya dalange ning gleleng tok. Maksudnya piye lambemu ki omong? Lah mamune tak tukokke bros endi? Lah kuwi sing tuku sapa e? Ini uang kita sendiri dong. Oh, berarti sing wingi. Sing wingi sing tuku aku. Oh ya wis berarti urung tak tukokke. Oh iki senengane arep geleleng ning sing sesuk. Lho ngancik Agustus brose kudu anyar. Ora ming ting relip ngono kuwi. Lah, nek perlu kalungan senter wae. Dadi kalungan senter terus durupe biar ngono kok geleling malahan. gantene piye le nganggo? Iso lho kae senter golek kodoke ra ditalekke. Lah niku ditalekke dodo. Ah, nek kari dirut karo dodo kan luwih kenceng. Gak luwih kenceng. Oh kari durupke nek munggah panggus biar ngono wis. Ketok le semromong. Iya. Nek meng kaya ngono kuwi nek ora ana lampu ya burem. Iya. Kuwi iso kemelip lak mergo ana lampu. Lah nggih ning niki ya lumayan lho, Pak. Ya wis. Ning sak bros kuwi. Kuwi rega pira iki? Niki? Heeh. Niki donge 500. Ning didiskon dadi 350. Sesuk tuku sing cah siji 750. Ah, meng ngomong tok. Kowe iki percaya apa ora? Mboten. Padha aku ya ora percaya kok. Soale kulino. Sesuk tak tukokke ning endi? Plak-plak tak ajar lho, no. Kaya brandy kuwi kaya whisky karo ora. Jas. Aja kuwatir wis sesuk tak tumbaske. Padake cah tipis. Bulane? Hah? Bulane piye? Wis tok rasa cerewet kowe ngomong. Isin-isinke ora sesuk. Sesuk langsung tak paringi cah siji 750. Iya. Kowe tuku bros. Lho dinas. Ning sing masangke aku lho. Heh? Masange
ngene Bu Pras. Ah wegah. Lah, Oh ngene. Bu Mas langsung tancep brok ngono kowe. Lah karepe masang ndek sapa? Ayo ngene sindan-sindanku. Nanteng. Hmm? Anteng. Mah luwuk kaya ngono. Sapa Mbak Ika? Ya kowe wis kek tembang rasa dadake pilih sampeyan. Lah piye? Sri Uning apa? Jare liwu. Oh iya, Ding. Meneh. Iki iso gagar otak lho iki cangike. Iya, ket mau plak-plak wae kowe. Nanti Dagel ya kedusur. kena rasakan anarkis kok. Ya, liwung ya kena. Mengko bar liwung terus Ibu Waranggana 4 po 5 ngadeg kabeh. Oh iya. Ngaturke apa? Ki nang pamundutan bersih desa. Apa niku apa karo Ulubes Kuntul Baris. Anyune Pak Lurah Ngalang iki. Gugur gunung. Ora iso gugur gunung mong nyune Ulubes Kuntul Baris kok gugur gunung. Kontol. Ulubes Kuntul Baris. Lah nggih. Heeh. Yo, Sinten mengke? ayo sengko gampang. Niki ngangge bawa apa langsung? Bawa sing apik bawa. Ya men rada kepenak ya, Mak. Suwe mboten metu niki. Apane? Pemilihan. Manut kula nggih, bawa. Sangarmu. Nah, napa Pak? Kowe iki sayange siji, kowe iki nek jak dialog ngono kowe iki ayuning budhek. Kok budak? Lah iki mah aku genah